yo wong tuaku Pangeran Katon. Reang Joko Brek anak Riko bakal mlebu Giripal Dembayane bangsa Walanda yung. Sing isine Giripal Dembayane iki ngene yung. Sopo sing bisa nyodor gendera tunggul yudo ning alun-alun Kartosuro. Mongko kuwi bakal diangkat dadi tumenggung minangka gantine wong tuaku ya tumenggung Jayeng Rono yung. Mula dina iki yung iki mumpung jek yamene yung aku tak budal nanggone Kadipaten Surabaya yaiku bakal mleboni Giripati Mbayane bangsa Walanda. Wong aku jek duwe wong tuwa ya wong tuwa kari siji ya mung Rika yung. Biyung Dewi Sangkra reketangi yung aku njaluk dipangestu Rika yung. Nentangi tambati iya toleh. Oh, ayo ngono sih. Toleh. Wong macake ngono dadi mbok-mbokan kok ya angel. Mosok yele-yele tok ngono. Lah piye toleh? Aku iki njaluk dipangestu Rika yung. Sing isine ngene yung. Umpama sing Rika ndongakno iki bakal dadi kasembadan aku mleboni Giripati Mbayane bangsa Walanda yung. Oh, ngono to toleh. Eh, yung. Jajal aku tak dodok yuk Riko langkai yuk Londo. Kali soeng sampai
koyo